Lah, iki lho bos, ngarep tak dol wite. Oh, wit iki. Iya, Ini barang biji iki. eneng lah nek gur 10 biji. Akeh. Biji ya. Iya. Kira apa? Dol piro? Ya wis lah sampean wani piro? Duh, Jan. Iki wite cilik-cilik gajah 6 iki. Ya, Aku yo paling-paling wanine yo. Piro ya? piro? 500. 500, Bos. Iya. Legone cilik-cilik banget iki wite gek nom-nom meneh. Ya wis lah ora apa-apa. Aku lagi butuh duit banget, Bos. Nek kayane sampean iki wit jati lah. Wani aku larang. Oke. Piye iki 500? Wis ora apa-apa dilah. 500 Iya, apa-apa? nggo bayar anakku sekolah, Bos. Iki ngisuk unggah-unggahan ganti seragam iki. Oke. Oke. Wis, matur suwun, Bos. Oke. Peh, wah kulan kaya aku ini iki. Yandang sugih ini iki. Ataupun bos sisik lah. Halo, Bos. Ki aku ana tender iki, Bos. Wit klopo ning 10 biji iki, Bos. Ya ambek sampean ya ora usah larang-larang lah, Bos. 1,5 juta wae, Bos, ambek sampean, Bos. Ya bati-bati titik lah, Bos, untuk ukok. Oh, siap, Bos. Siap. Wis, Bos. Besok tak terkira nggone iki, Bos. Oke, siap. Ya. Oke, assalamualaikum, Bos. Cair. Soro kero iki engko bengi.